Bayu Turok Tumanunggal. Kusuman ning ati
Ngesti Rahayu Turangga manunggal Kang bolong Kuswa abror busananira lir surya wadanira saking Jalanidi arsa madangi jagat do mungo paneng sak puja ing ngukir grababang kang sumirat kena soroting surya kena soroting surya mega lan gunung Udare kang wadya bolong sumeka sira
Tepuk tangannya pun di Balong Wetan Umbul Harjo. Wow, sing semangat bakal entuk nikmat kabegjan kamulyan, amin Allahumma. Wah, ini kurang kompak. Ibu-ibu pada sehat semuanya, ibu? Pripun kabaripun Balong Wetan? Amin Allahumma amin. Dan juga malam hari ini sebelumnya ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puja-puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa terlimpahkan kepada kita semuanya. Tentunya di malam hari ini kita saged makembal wonten pahargyanipun ingkang hamenggugati Denije tasakuran walimatul khitan adik Satria Aymar Radinka Emari. Tepuk tangan sampun ninggali kaula sakonco. Wow, yang ada di sana tentunya terima kasih kepada para penonton yang tentunya telah hadir di acara malam hari ini. Tidak lupa kepada rekan-rekan dari YouTuber yang telah hadir untuk konten keliput di pentas Jantilan Ngesti Turangga Manunggal, perform di Balong Wetan Umbul Harjo Cangkringan Sleman. Tepuk tangan dulu. Wow, tak sepilkan satu persatu dulur-dulur. Pokoknya nanti yang saya sebut namanya karena ini berhubung saya nyileh. Wow, tes satu kali ya. Oke, tepuk tangan ya, ada di atas dulu, tepuk tangan. Wow, kita sebutkan dulu satu persatu yang telah datang di acara malam ini. Tentunya satu persatu tak kena paling ujung sini. Yo, kenalan. MC ini aku kenalan. Oke, saya saja ya. Tentunya terima kasih dari PHS Production. Wow. Yang kedua Reza Media. Tepuk tangan dulu Reza Media. JS Yara dari Sahabat Budaya Sleman, dari Bahman Yogyakarta, dari Agus Karwas, dari KDK Pro GNS Production, dari DM Channel, dari Anak Lagil, dan tidak lupa Bolok Ibrah. Tepuk tangan untuk Bolok Ibrah. Wow, malam hari ini dongane ingkang dipun kakitanaken muga-muga dados putra ingkang migunani dumateng tiyang sepuh kekalih enggal-enggal pikantuk kamulyan ugi saged bali meneh neng bangku pasinaon. Intine muga-muga enggal ndang sehat apa digunakake sak mestinipun. Nggih, ibu-ibu tepuk tangan dulu untuk adik yang dikitankan. Wow, dan juga tidak lupa kita persembahkan bersama teman-teman dari Ngesti Rahayu Turangga Manunggal ingkang mijil saking laladan Kopeng Kepuharjo Cangkringan Sleman Ngayog Jakarta ndelek lipur dumateng panjenenganipun para tamu Triwidawati Presiden ingkang jumbuh kalian swasana. Yo diaturake Presiden. Monggo swanipun Mbak Hilka Rista, monggo jumeneng Mbak. Mas Ainu Ismi Sari Mas Tumenggung, monggo maju. Kalau mboten derek rombongan ora rombongan.
tiga babak karanten ing ringgalakan puniki kanthi leliput dumateng panjenenganipun para tamu. Salam pambuka Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Sembah luwun salam pambuka lumantar para kanca Ngesti Rahayu Turangga Manunggal wonten ing ringgalakan mriki. Karanten ada 3 babak untuk 3 tarian yang akan didukung acara pada kesempatan di malam hari ini. Tentunya yang pertama tak sepilkan setunggal pokok setunggal dulu. Tentunya ada tarian Sentrewe, yang kedua dengan tarian masa dari Jaranan Bolo-Bolo Kiprah yang didukung sebelumnya dari Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Nanti ditutup dengan tarian yang viral saat ini. Tepuk tangan dulu untuk tarian warok dari Turangga Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Kita persembahkan dengan satu tarian hari ini. Malam hari ini tak kasih untuk panjenengan semuanya bersama satu tarian beksan Jaranan Sente Rewe. Semoga dulu.
ya. Hoi, wah, hoi, hoi, hoi. Kita warga seni carana dangdut kreasi ngesti rahayu tu raga manunggal kang nami ingkang dipun pimpin Bapak Rito Suratno kasetyane karso leluri budaya murid lanang ring rapaka mugi tinayungan ingkang maha agung ngesti rahayu tetep jaya selamina. Sarana dangdut kreasi ngesti rahayu tu raga manunggal kang nami ingkang dipun pimpin Bapak Rito Suratno kasetyane karso keluri budaya waduh waduh was wayang wayang iya
puas. Wayak, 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 wayak. Yuk, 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 yuk. Wayak, wayak. Iya, iya, woi, was, waduh, waduh, iya, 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 oh, iya. Buto-buto galak lakune rujak-rujak, buto-buto galak yang ra galak duduk buto. Iya, pas, pas. Masuk maju, yo, masuk. Agus, Agus. Yo. Woi, woi. Woi, iya. Hei. Tring gading boyo lali, sing nyuling gedawan. Ayah, ayo kenalan bebas, kenalan break. Oh iya, kenalan break. Yo yo yo, yo
sehat selalu. Yo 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 yo. Wah. Waduh. Yuk yuk. Cara lenak.
pasukan joget kita goyang bareng dulur. Ayo le, iya, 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 iya. Thank you.
Digaske, Bang, digaske. Gas. Ya. Aku tak njaluk sing ngrasan dadak ngulur-ulur. Oh iya iya. Oh, jaluk sing ora nganggo usus. Ya. Tak nggih kloyongan ki bebas. Oh ya. Ki cekelane Mas Agus kok. Beda to Mbah Rut cekal. Ayo beda kok ya. Dawane cedak to ya. Heeh. Ya. Mas Madi, Nggih. iki sore iki gumyak murah meriah. Gumyak tenan, Mbah. Dibantu karo Mas Agus. Wes ora Agunsa. janji ana Mas Agus iki pokoke wis. Iki aku ki misane mau ngewangi. Ngewangi. Iya. Dadi sing moko. Pokoke dipasrahke juragane kok mbaya lali ngono wae. Iya. Iki mengestoni kabeh. Awake dhewe iki pamomong ya to. Supayane iso turu, iso lali ya. Iki men ayam jadelane. Diurak-urake. Diurak-urake, Mbah. Heeh. Heeh. Apa Jum? Wis manut kene kowe. Pokoke kene manut ya pokoke. wis dinut e malah. Heeh, yo.
Tak puter ora Gus. Agus lho. Agus seneng loro iki, Mbah. Agus seneng loro. Dadine ra cocok iki piye penake diputer. Tambang ono senajan wis sepuh ning suarane wis marake liar-liar pokoke. Iya. Hati Sugito pokoke Hati Sugito iki Mas Agus. Hati Sugito. Ning gending sapa ngira kae to. Sapa ngira. Nah, niki sing marake Kangen tiang-tiang sepuh kowe nggih sepantaran. Ayo aku ngenteni pokoke senajan sepuh ana wis wong ayu pokoke ya Syekh Permono. Iki sing ra ketok wis do nyepak ning kene. Marang meko engang kosong Iya ser ya pokoke ora sah ngundang ngabul pokoke ning kene. Dadi dijenglengke iki rada penak dadi rada penak. Wis kreasi baru. Rada kaget ngono ya Mbah ya ora. Iki rada beda iki Pak Jun. Pripun Mas Agus? Jenglengke. Jeglengke pokoke wis. Sunatakon war taning reki Yo. Oi. Ya. Pengendangnya ya pengalaman ya Mas Agus. Iki lelatihan ya saiki iki Mas Agus. Iki rada kelegan iki atine. Rada kelegan. Aku ya cek ngerti. Iki ana kundhakane. Ketoke mau nek ora dikeceroki bojone ketok iki. Ya nek ing tawang ana lintang nek keundahane seprono sprene aku nyanyi campur sari. Ya kayak iki. Ya kayak iki. Janjiku eling sumadra ostias ing asun Yo. Pokoknya ngendang semangat. Semangat. Sing penting ora disentak bojone Mas Agus nek ngendang. Nek disentak katoke langsung protol kowe. Nimas ing sun pra sapa sinaksenan bumi langit. Mas Agus, iki ora ning klerune garapan iki ya ngene iki. Oh, garapan. Garapan kok. Ngesti Rahayu Ngesti beda Rahayu. karo kancane. Beda pokoke digawe dhewe-dhewe. Dewe-dewe. Iki kelegan tenan iki tukang Wes. kendang. Iki ora saka Mas Agus ora kok spontanitas. Pokoknya pengendangnya kudu dijak terus. Iya. Ini semangat kok ini. Tangis ing tias ngenteni denger siap cong bulan yo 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 yo
Dadi Pak Jum, dadi. Oh, ayo, gogoi, gogoi, yo, yo, yo. Ayo, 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 ayo. Wah. Aduh Rama, ibu yang kurang
Agus. Nggih. Mbak Ilka mang kancani. Mesake cerak gepeng, nek cerak gepeng ra kancani Matur nuwun, Mbak. Iki matur nuwun. Kancani. Bos gepeng Bos Gepeng sudah duite sak kepok menyiapkan inget bakal ditek-tekake ning kene. Niku ditekke tar niki. biasanya Oh, iya. ditekke kok Mas. Heeh, iya, iki. Wah. Iki cocok iki. Pak di Gepeng nyuwun lagu napa niki? Ditakoni sih. Lagu napa Mister Gepeng? Apa duet? Ya, Oh. go wayahe go. Oh ya. Apa lagune? Sido Rondo. Walah yo. Sido apa? Ya. Sidorodho. Sido. Oke. Pokoke sak lagu si Oke, Dorodo Mister arbane Gepeng. telu. Sak lagu sak yuto nek biasane nek Sido Telu, Rondo. telu Ya. Mas Agus biasanya telu sak lagu. Biasane Boyolali. Iya. Biasane Boyolali Sidorodho kuwi 500. Heeh nek 500. Ujul kok. 500. Kene Sleman piro Sidorodho? Sak yuta. Sak yuta nek Mister Gepeng. Ya, Iki Pak TNI. Ya Mister Gepeng, Kangsur diaturake Sidorodho. Tepuk tangan dulu. Mister Gepeng Mahendra. Ya, wah, apik tenan. Asik. Ya. Ya, Mister Gepeng. Sawirnya dong. Oke, buat kolom kibras semuanya. Yuk pasukan joget kita goyang dulur-dulur. Hey. Hop.
gepeng diurus. Sak lagu iki mau piro iki? 500. Ketoke gur biru-biru tok. Iki mau lagi Iki ono piro? 10%. Iki ka ono piro iki? Ra kodang no peng biru-biru ra kodang Piro iki? peng. Abang Abange urung iki kan ijo wis, ungu wis, biru wis. Sing urung abang. Abange urung lho. Lek yo saiki kok. Diaturke mengko meneh Mbak Iyu. Ya oke siap. Yo kanca-kanca ngesti rahayu. balik.
singgah kala singgah pan suminggah kala durga singa omong singa wulung sing suku sing asiran singa tenggang lawan kala singa buntut padha sira sumpingira mulia asale iya wah ya was ayo was wah ya Taparoro pusaka Kiai Paku Jalma woi 12 Prambanan was was ora apa-apa waya ora pasang ora apa-apa waya cia
tes 1 2 3 ya. Persiapan sih ya Cah ya. Cek. Nah, penek ya turangga gepeng iki. Tepuk tangan turangga gepeng. Tepuk tangan sih, tepuk tangan.